Kaya Abah Kirun. Ayo. Ayo. Mergo kalah karo Pakulinan. Pakulinan. Ya selantaran Pak Trubus iki kanggo sinau cara ngayogja ewadene mesti wonten kirangipun Bapak Ibu kula nyuwun pangapunten nggih Pak nggih. Nggih, nyuwun ngapunten ingkang agung. Ayo. Ngono kuwi. Tur sing semangat nduk Pak Trubus iki piyai turah. Le dodolan omah ki walah larise ra umum mongko payu siji pirang atus yuta. Ayo. Mau dawuh jarene kapan-kapan rezekine mlumpuk ya arep wayangan meneh. Ayo. Kok siarke? Tak siarke. Lek ra sida wayangan lak pekewuh to Pak Trubus. Ayo. Ya sembah nuwun marang rawuhe para tamu sedaya sinden-sinden ya komplit. Ana Jiro lu 456 ketambahan bintang tamu loro. Ya. Sapa? Ya kuwi kadang kula Dimas Tejo karo Dimas Larsa kae. Lek Dimas Tejo genah bintang tamu. Larsa iki matamu kuwi. Ayo. Mula bareng Larsa ora melu ki ya tanggapane awake dhewe suda iki, Mak. Heeh, tenan. Panjen kuwi pesugihanku kok. Ayo. Ayo nggih. Ayo. Kapan-kapan ku dilebokne neh. Ewadene tetep ora berkembang ya pateni ya, Nduk. Iya. Sembah nuwun. Iki sing tresnani karo Pak Trubus ki Bu Kesi. Ha iya, iki. Yen karo Bu Kesi manute ra umum. Ayo. Mang trampan Pak Trubus langsung ditransfer. Teko duk bar magrib Pak Trubus kirangane mang lunasi, langsung dilunasi. Bae kalahe Pak Trubus iki karo wong wedok. Ha iya malah sing apik kaya ngono kuwi. Heeh, mbok aku ya kalahe karo wong wedok. Angger bojoku wis metutut ngono ya aku wis abang ireng ra iku. Ha iya. Anggere bojoku ya senggere arep minggat aku Mas, minggat lunga tenan. Wah, aku mangan rumah aku malah enak. Ha iya. Enak yen Bu Kesi wis mulih. Ha iya. Bu Kesi matur luwih dhisik. Slendro songo Mas, coba ayo iki. Engko Bu Kesi. Deduk deduk. Nimas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Ibu Sukesi garwane wong akeh. Garwanipun Kakang. Kepiye lak ya padha seger warasan anggen ngabiyantara ning Taman Sari kene. Hai. Alah telek. Ya aja ngono ben iso kaya toprak kaya Mataram ngono lho. Oh, inggih nuwun inggih Kakang Mas. Monggo. Duduk. Ayo. Duduk. Maling. Tuk. Monggo Kakang Mas. Cahyaku tadi kula aturi pinarek ingkang sekeca Kang Mas. Kula aturi dahar, kula aturi ngunjuk Kang Mas. Kopi sampun cumawis. Panjenengan ngersakaken badhe ngunjuk napa? Niku coklat nggih sampun cumawis. Panjenengan badhe ngunjuk teh sampun cumawis teng meja. Panjenengan badhe ngersakaken ngunjuk susu nggih sampun kula cawisaken. Wah, iya. Apik to? Iso. Sik ora apik, apa nek ketoprak ngombe coklat iki lho awakmu. Ketoprak ngendi kok minum coklat ta ya ngono nggih. Lho kan kulinane aku ning omah ngombe coklat. Lah ya lek jaman saiki, lek jaman biyen ya unjukane ya jahe utawa wedang putih saka kendi ngono kae Bu Kesi. Ya niku lak jaman dulu. Sakniki kan jaman modern, coklat, matcha, terus Marimas. Marimas iki lawas kuwi ya. Ayo ngono kuwi nggih. Lek Bu Kesi asring to nyinden ning laladan Ngayogja jenengan. Inggih, alhamdulillah saderengipun kula nderekaken panjenengan
Kula niku nalika taun 93, 94, 95 ngantos 2000. Kula niku nderekaken swarginipun Mas Seno Nugroho. Dados Mbak Tatin, Mbak Elisa dereng enten niku kula niki sampun napa nggih teng area Yogyakarta niku sampun dados latar kula. Dadi kula teng mriki niku kados keluarga. Kula niku kados mulih neng kandang kula Pak Dalang. Kaya keluarga. Nggih. Berarti karo Pak Turbus ya keluarga. Keluarga. Ning lek mun njaluk dhuwit nekat ae terus ayo. Lho nggih, dalem pripun? Semangate nggih niku. Heeh. Nggih. Ya matur sik mewakili kadang-kadang saka warga Madangkara coba ayo. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Dalu niki jan kula saestu Bapak Ibu remen sanget. Ati kula niku trenyuh terharu. Atase bojo kula, sak bojo kula niku Dalang Solo ning sampun kepareng dipun timbali kalih keluarga ageng Bapak Tulus ingkang baik hati. Bapak Trubus Mbak Siti. Ayo. Loh, aku mau matur piye to? Tulus. Loh, kan kuwi mau kaceke tulus karo bos. Saiki tak tebus Pak Trubus. Ayo. Aku Pak jane Trubus apa? sing penggalihe tulus ngono lho. Nah, ngoten. Ngono kuwi. Pak Tulus menika piyambakipun Pak Trubus. Tuwek tenan Mbak Isan ya. Apunten Pak Trubus. Pak Trubus menika priyayinipun jan kados lek wayang tokoh wayang ngoten niku anu Pak Dalang. Prabu Sri Bathara Kresna. Tokohipun ireng manis terus awakipun kuru tapi duwite kathah. Ah, kuwi. Lomo. Nggih. Blobo Pak Trubus menika. Terbukti kula niku dereng minggah panggung sedaya pun lunas. Dadi niki mengke kula wangsul teng Solo garek nyaur utang. Kari wasalam ya. Garek pringas-pringis. Nggih. Bener yen sampean ngarani lamun to Pak Trubus remenane Prabu Kresna ki lho sing dipajang ning kono ki lho. Prabu Kresna. Mung bedane yen Kresna ki bojone telu, Pak Trubus siji tok. Ayo. Niku persis sami dalange Pak Trubus. Cekap setunggal mawon. Ayo. Pramila kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Trubus. Ingkang dalu niki sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca lan sumrambahipun paring hiburan dana rasa dumateng sedaya warga masyarakat Godean. Godean ora. Godean. Ayo, Sleman Ngayogyakarta. Leres nggih. Mugi-mugi silaturahim paseduluran menika mengke saged dipun sambung ing hari-hari selajengipun. Doa untuk Pak Trubus dan keluarga. Mugi-mugi Pak Trubus sekeluarga tansah pinaringan ayem tentrem. Sehat badanipun, rezekinipun malimpah berkah barokah. Satemah mengke taun ngajeng Pak Trubus saged ibadah wonten Mekah Madinah nyusul ibu-ipun ingkang sampun hajah. Waduh, apik amin ya rabbal alamin. Loh, doane sae timbang Pak Trubus main terus kan mending Ora haji. ora nate ngono Pak Trubus ki. Saniki tobat to? Wah, masalah. Nuwun sewu kagungan putra Mas Roni. Nggih. Nek Pak Trubus to, lah ngenteni Mas Roni kundur. Masalah jam 1 bengi Roni randang mulih-mulih. Lah ndodoki setengah loro dok Pak aku mulih. Roni ya ini lagi mulih. Kondi we. Ngapunten Pak, kula bar main. Astagfirullahaladzim. Menang apa kalah? Menang. Alhamdulillah. Ora wi guyon ngono kuwi. Lah kaya ngono sing apik. Tegese kaya tak kandhake mau lho, lebih baik mantan orang yang rusak daripada mantan orang baik akhirnya menjadi orang yang bobrok kaya ngono kuwi. Cucuk ngene iki nginanggap wayang. Ha iya ngono kuwi lek main kan sedina sawengi sila meteka ngono ya malah boyoke upaya pedhot. Ha iya ngono kuwi. Nggih ning Padalang ingkang kula nggumuni menika garwanipun Bapak Trubus. Ibu Murjiem menika pancen wanita utama saestu. Sabar genah. Sabar.
Buktinipun sampun bertahan rumah tangganipun 50 tahun perkawinan emas. Tepuk tangan untuk Bu Murjiem kalian Pak Trubus, luar biasa. Menika menawi mboten wanita ingkang sabar, tresna kalian Pak Trubus, mboten mungkin. Cobi entuk kula bojo kula mendina main, mboten kula kei lawang. Mulih takon turu ning njaba. Ora makake apa? Lawang. Liwat cendhela no aku. Nekat kaya ngene. Muga-muga awake dhewe iso nyonto kaya Pak Trubus ya. Bu Kesi bisa merayakan sampai 50 tahun pernikahan emas kaya ngono kuwi. Muga-muga. Ning aku lek dadi bojone dalang iki kok ragu to. Lek Pak Trubus iso bertahan 50 tahun. Lah wong dalang ki lho, lagi bintang tamune Elisa sing ayu dhewe kaya ngono sampean wis lirak-lirik wae lho. Dek iki lho konangan SMS-an Dinda. Tak kepel kowe. Ngono iki aku nggih guyon ben ramet enom, ben akrab karo sinden-sinden karo bintang tamu lho Bu Kesi. Kenyataane piye ta? Dhewe omah wis pirang tahun? 16 tahun. Lah 16 tahun anake wis pira? Papat. Elek-elek aku ya anake Haji Sukron Suwondo. Panjenengane ya kejaba dalang ya mubalek hebat. Mestine apal to karo watakku? Apal. Kapan to aku njaraki wong wedok liya yen enek sampeyan? Ora tau Bu Kesi. Berarti sampean jarake. Ora ngono Bu Siti ngawut ae ora ngono. Mas Tejo guyu lho Mas Tejo. Nggih. Bisa mesem. Kayak kadang kulawas kayak kancaku jaman campur sari karo Pak Mantos. Ning Kediri seling ya Mas Tejo. Oh wah. Aja mbiyen ngisir karo Mas Tejo kowe. Yo genah. Bu piyayene ganteng. Saka gantenge malah kaya wong wedok. Ayo ngono Mas Tejo. Jaman karo Mbak Amik ya Mas ya. Ayo. Lah aku biyen laris lho campur sari kira pindah wayane ning Sapa? Sing takon. Ayo. Ugi anu, apa kuwi ngaturi hormat, salam hormat karo piyai sing kepareng jampangi Pak Trubus nalika tindak ning Karanganyar ya kuwi Pak mantan kepala desa utawa Mbah Lurah sepuh Pak Ganevo. Nggih. Sembah nuwun Pak Ganevo rawuhipun wonten ing Karanganyar, sembah nuwun ing tanpa upami. Nggih. Kelangananipun Pak Ganevo ngresakaken wingi pun request lho. Sinom nyamat. Ya. Neng kalah karo sing nanggap. Pripun? Pak Trubus sore mau nyekel tanganku pokoke sesideman Pak Dalang. Waduh. Ya tak takoki sideman iku slendro jane jenengan senane pelok, khusus sideman slendro ora apa-apa. Ayo. Kuwi sik Bu Kesi, ayo. Oh, inggih. Engko sinom nyamat diaturake engko. Ngestakaken dawuh. Nggih, coba gandenge karyane Mbah Sukron, sampean mantune wedok mesti lah ya luwes kewes marakake gemes. Ayo. Kula ngadeg napa linggo? Ngadeg napa linggo niki? Nun sewu niki gandeng teng Yogya kula mboten wani lek mboten dipun dawuhi kalih para lenggah. Nyuwun dawuhipun para pamirsa niki Bu Kesi lungguh napa jumeneng? Ngadeg napa lungguh? Yes, ngadeg. Ngadeg setuju? Setuju wae kari nonton nek. Nonton entuk daharan ning angkringan gratis lho, Pak Trubus sembodo. Coba ngadeg kok Bu Kesi, ayo. Spotino ya. Sepote iki mau kok pertama alon-alon bar suwe-suwe kok saya sesek ilang ngono ki piye to? Lah ya pancen ngono kuwi anggere arep bar malah saya sesek ngono kuwi. Ayo nggih. Jenenge gending ya ngono kuwi Bu Kesi. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu, bapak-bapak, ibu-ibu, para sesepuh, pini sepuh, alim ulama ingkang dalu niki ngestreni tasyakuran pernikahan emas 50 tahun Bapak Trubus sekalian Ibu Murjiem. Mugi-mugi ingkang sami mirsani jenak pinarak nggih Bapak Ibu. Nggih. Lho aku mbiyen ning Jogja iki wis anu lho Pak. Wis pokoke aku lek kelingan ning Malioboro mbiyen ya. Nderek Mas Seno Nugroho ya Allah Pak. Kono nggon bakso Telkom iki aku apal lho. Stadion Mandala Kridae tak ubengi mbiyen. Zaman aku JSMKI. Neng ngendi ngubengi apa? Stadion Mandala Krida. Aku sing tak ubengi gur sarkem ae. Ayo, golek kancaku ayo.
Monggo. Wes lek guyu meneng sik. Bu Kesi arep nembang. Oh iya, nggih. Anak-anak diam dulu. Bu dosen mau memberi materi. Ayo. Suarane sik ungkul, cengkoke sik jos ya. Mongko wis kepala 4. Lah, jan Bu Kesi. Rumangsaku umur saya tambah malah saya ayu. Ayo. Semakin cantik ya. Kaya ngono. Alah, adakane wong lanang ki lek ngerayu wong wedok mesti ada maksud tertentu. Loh, sampeyan aja kleru. Sah ngelem karo bojone dhewe tinimbang ngelem karo bojone kancane. Ngono lho Bu Kesi. Lah aku ngelem bojone kancaku njajal mendhe lek nesu to sampean. Oh, tak kabruk. Ngelem. Lah iya, ayo. Kabruk pite horen kowe ayo. Lek Bu Kesi lak sah wong bojone dhewe. Ayo. Lah nggih to, niki kula nggumun lho. Pak Trubus niku kok ngersakaken remen tembang sesideman. Sesidemane mongko delikan. Engko jojo Pak Trubus kulino delikan kok. Aja kleru, ya pancen delikan sesideman tegese nglumpukke wujude bondo, arta ditabung nggih apa dinggo nyukupi kebutuhane anak putune. Mongko putune ana 4, putrane ana 1 Mas Roni. Kabeh kuwi dijunjung sak dhuwur-dhuwure bisa dadi taruna sing ngungkuli bapa. Aja mung kaya Pak Trubus ning ngungkulana kaya Pak Trubus. Amin, amin. Kok pinter men ta bojoku? Alah telek, ayo ngomong. Bendera terus kayung yen selendang kuning kang saking wukir suara kurang ning wasis Tembang menika ugi kula aturaken dumateng dulur-dulur kula jamaah haji tahun 2026 kepungkur. Iya, malah mau ana sing kepareng rawuh, sing asline piyayi Kasongan. Ya kuwi Pak Haji Apri dan istri, Pak Haji Johan dan juga istri. Iya, sembah nuwun kapan-kapan reoni. Enek arisane barang kok. Ha iya, melu gak melu. Ayo. Monggo. Angung krom marang bendera tiahsu
Matur. Matur sembah nuwun wilujeng Niskala pamundhut saka Bapa Trubus Mujiyana ya mau ngersake loro mak sepisan ya kuwi sesideman kunggon gara-gara ya kuwi kutut manggung. Oke siap ngestakaken dawuh Bapak. Menika ugi wonten layang tawi nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bapak Ibu lan sedaya kru Madangkara. Mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula Anindita waya. Nyuwun pangapunten nderek caos nawala. Hihihihihi. Menawi kepareng lan wonten wekdal kula nyuwun tembang ujiwat nggih Pak Bu. Lan menawi kepareng kula suwun ingkang nyekar Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Siap. Wah, jan akeh pelanggane ning kene. Pelanggan penggemar. Ayo. Mekaten atur kula matur nuwun awit kawigatosanipun mugi Bapak Ibu lan sedaya kru Madangkara tansah pinaringan sehat panjang yuswa saha pinayungan song-song kamulyan jati saking ngarsa dalem Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anindita. Ya. Iki mbiyen ya caksi lover. Ning gandeng sibuk arepe skripsi tak kon leren dhisik ayo fokus le kuliah ndang dirampungke ndang sarjana dhisik bar kuwi engko iso gabung meneh ya iki mau malah enek caksi anyar sing gabung rene ha iki kok ngendi Mbak keng pundi dari Jakarta ning kene manggone teng Sleman juga oh kaya ngono wah iki caksi jos iki temenanan piyayine kaya piyayi Korea ayo drakor ayo apik menanan jos ya caksi kuwi kancane cakso ayo nggih ya nanjake karo kadang kula Dimas Tejo ayo mumpung ketemu ayo
Tur panjenengane le berkahe mung nggen limbukan wae engko gara-gara wis kundur. Mula dimanfaatake mumpung ketemu. Mbiyen ya nate ning daerah ngendi kae Semin Gunung Kidul mbiyen ya nate gabung. Wis pirang-pirang taun kepungkur. Ha iya, iki iso ketemu meneh. Matur nuwun. Kadang kula Dimas Tejo. Ha iya. Monggo menawi rena ing penggalih katuran minggah wonten pepanggungan mriki. Siap. Nggih. Kanca-kanca palaran pucung Sendro. Wae Ilmu iku permisi kanthi laku lekas lawan kas lekas kas nyento sane setya budya pangekesing dur luar biasa, pesonanya memang hebat. Pia ini ya sangat cakrak, bagus. Tepuk tangan untuk Dimas Larso. Dimas Tejo. Mboten, kula kok penasaran iki sing Dimas Larso iki sing kaya ngopo to? Endi nyanti bocah wau. Biasanya tunggu genset, Pak. Nek ngaten, soalnya dulur-dulur nggodean terkhusus warga Nglarang, Sidoarum, sak kiwa tengenipun menika sampun pirsa Pak Dalang. Dados kula menika riyen alit latihane nggih wonten mriki. Karena ada Om Topo di belakang menika, sing kagungan campur sari lek. Menika salah satu anak buahnya almarhum Mas Mantos. Oh ngaten. Lah buka campur sari wonten mriki. Lah latihane wonten dalem beliau di Tangkilan Sidoarum Nggodean. Ngoten lho. Lah sedaya pirsa, Dimas Tejo niku wonten tegese wonten artine. Nah, kula sing dereng ngertos niku. Dimas. Nggih. Disayang masyarakat. Mantap. Oh. Tejo. Nggih. Taripe enteng jo larang-larang. Oh. Lah sing Larso ki sing endi Dimas Larso kuwi? Terus tegese niku menapa? Niku lek ditakoki iso niku ngoten niku nggih. Mboten kula niki lek ngaturi jenengane sarwa ewuh pekewuh. Dados pundi? Lah arepe Kang Mas engko aja-aja sak ngisorku iki lek Dimas bae wis sepuh pinten. Menapa-nipun regi? Yuswanipun pinten? Nggih. Kantun monggo jenengan ajeng nimbali kula mawi sebutan Om nggih pikantuk, ngangge sebutan Mas nggih pikantuk, Kakak ya boleh, tapi nek dulur mriki le ngundang kula menika dengan sebutan sayang. Oh, sayang. Kesayangan ibu-ibu lek prun nggih ora pirsa to panjenengan Bu Hajah Warjiem nggih lah wong wau kula teko salaman kalih kula lek ngendika pirsa mboten alah nak Tejo kula ki nek nonton jenengan nang TV ki seneng banget lho lah pripun Bu Hajah jenengan kaya nom-nomane bojoku mbiyen lek ngendika kaya Pak Trubus nggih lho nggih leres nggih kesayangan ibu-ibu mriki Mas Dalang masyaallah terus kula nggih nderek salaman nyuwun pangapunten nggih elek kaya ngopo Dik Kesi menika rumiyin kanca kula nyambut damel leres nek wong ngendika nalika ten Nganjuk dadi siji kali Mas Mantos kali Mbak Ami Mbak Nyani waktu itu ning kok sing mbok critake kok gur sing kaya ngono Nduk anggonku ngeterke kowe pipis kok ora mbok kandhake Nduk alah paling ngoten nika Mas. Mboten lek ngoten maksudnya ya padha mawon. Niki ngeten, kula nggih nderek bingah Mas Dalang. Matur nuwun sanget lumantar Mbak Ayu menika menantunipun Pak Haji Trubus. Garwanipun Mas Roni lewat telepon ngubungi kula Om Tejo tulung dulur-dulur nggodean sedo kangen. Sesuk gabung kalian Pak Dalang Cahyo Kuntadi sarjana seni ugi Mbak Kesi menghibur dulur-dulur warga nggodean tamu-tamu ingkang rawuh. Kula nyuwun pirsa. Lho, acarane napa Mbak? Ulang tahunipun pernikahan emas Bapak kalian Ibu Onjih. Kula kinten kula namung dipun suwun-suwan pas limbukan. Kanyata wingi enten perubahan. Mas tulung jam 7 teko kene ya Mas.
Lho, enten acara napa? Lho, sesuk niku pra acara enten hiburan musik. Mas Tejo gabung. Lho, tambahi ora, Mbak? Tambahi 250. Matur nuwun lho Mbak Ayu, matur nuwun Mbak Haji, mugi-mugi berkah. Tepuk tangan dong kagem Mbak Haji Trubus. Matur nuwun, alhamdulillah masyaallah tabarakallah. Mugi-mugi barokahi. Nggih ning jenengan ganjarane kathah lho. Lah terus pundi? Kudune kontrake mung limbukan ditambah sebelum wayang dimulai jenengan pun nembang tur sik foto. Foto gratis to niku wau? Mboten, sak jepretan 4.000. Wong jenenge penyanyi kondang kok ngurusi dhuwit 4.000 Lho kan peng lah kali munyuk men selawe kok kali kula foto kok ora oleh. Lah iya taruh munyuk foto 20.000 lho kali kula kok. Kanca-kanca pradonga matur nuwun. Salam sehat. Alhamdulillah. Kula niku jujur Bapak Ibu para tamu sedaya menawi gabung kalian Mas Cahyo Kuntadi Mas Dalang menika dari dulu kula mengikuti live TikTok-nya, live YouTube-nya menika satu yang saya salut. Ini bisa dicontoh kalian dulur-dulur pamirsa sedaya. Nek liyane menika wonten sing pasangan suami istri niku nek ledek-ledekan di panggung itu sing wedok kadang ngece sik lanang kadang merendahkan. Tapi Mas Cahyo Kuntadi, Mbak Kesi selalu saling menghargai. Sing wedok yang menghargai sing kakung menghargai sing wedok luar biasa. Gojekan guyon seger tapi saling menghargai nderek bingah Masku. Dadi contoh seniman seniwati sing bener-bener mbudaya. Jenengan mari mboten ngerti asline. Lho piye ta? Nun sewu niki jujur nggih. Nun sewu Pak Trubus nalika tindak wonten griya kula Karanganyar. Bu Kesi niku basa kalih kula. Monggo Mas menika Pak Trubus nggih badhe ngunjuk, Mas Cahyo monggo kula aturi ngunjuk. Iya Yayi. Kalih dipun sekecakaken menika tamunipun sampun basa kalih kula. Ning kok capok bareng sing tamu niku kondur Pak Trubus kondur. Dhek njukup panjer karo muni panjere gorene bro ngono kuwi. Niku jenenge wong wedok sing gemati ya jeng ya. Coba ora dicelengi diajenge, engko malah tenggo aneh-aneh. Mboten nyeleng, jaran barang dhek niku. Mas Tejo. Injih diajeng. Leres. Dados Mas Cahyo menika menawi pikantuk rejeki dibruk metutuk teng kula. Sebab napa lek mboten bruk metutuk teng kula, adakane dalang niku sok nyelempetke dhuwit teng blangkon 50.000. Peci kadang Teng peci niku. Mengko lek leno limpe ora karuan parane niku tenan. Pramila sedaya niku dhuwit kula sing beto. Bagus. Bagus. Tur saya mengiyakan, saya menghormati sing jenenge wong wadon niku lak ngibarate kaya nika lho, nggen wadah. Lah kula sing golek isine niku sing madahi mula Bu Kesi leres. Bruk metutuk kaya kula niku tenggene Bu Kesi. Sing ngebrukne kula sing metutuk dheke. Kompak. Lah niki wonten sing klentu Bapak Ibu lah menika Bu Kesi sing asli menika ngadeg jeng. Lah mosok kok iki teko dikira Bu Kesi. Rak yo doe ram to, niki mboten Kesi. Rak yo ngono to diajeng. Nggih. Ayo diajeng. Mau kowe teko dikira Kesi to. Aku ki mau mlebu. Kesi iki rengki-rengki menik-menik kaya benik atom. Lah iki malah kok bom atom. Bapak Ibu nyun sewu monggo dipun persani sesarengan menika Bu Kesi menik-menik tlimik-tlimik nek tindak. Loh, aku ki rumangsamu Mas. Apa aku ki ning motomu kene iki awake gede Mas? Lah iya to diajeng. Lho bobotku niku ijen Bu, kula niku namung 36 kilo. Kok sithik men? Lho niku kempol kiwa Pak Dalang. Oh dadi kiwa tengen beda. Kempol kiwa 36, kempol tengen 37. Kok ana bedane? Lah sing sekilo nek ra dicenggang ndak nek mlaku makwok. Oh dadi ana jejae. Lah iya no. Engko napas. Aku ki mau mlebu nang kene ki wis tersipu malu lho Mas. Lah ngopo sayang? Aku ki doyak-oyak karo para pemuda ning ngarep kono kae lho Mas. Aku ngantek sesak napas. Terus Bu Kesi ngono kuwi lho Mas. Aku kan yo rasane pengen mandi. Kayak mau terus aku nang mburine. Terus Kata-kata Karang Taruna Bu Kesi lah mburine terus nyuwara. Bu Kesi kuwi keset ngono kuwi lho malah. Ngono kuwi aku rungu. Kele iya yo nggo ngraupi cengelmu Mas. Ya ora ngono kon sopan santun tiru Pak Danur Bu Kesi kok kaya Dalang ngono. sewu kepareng matur dumateng Bapak Dalang menika nderek nepangaken dalem yanti lemu Luna Maya. Noninggi. Ingkang mijil dhateng Yogyakarta hati ning Rat Merdeka. Nembe ngertos bilih jenengan naminipun niku Luna Maya. Maya
mboten Oh, Maya saged nggih. tambahi teh. Maya, menika bojo kula Dimas Tejo. Anje, Kok yo- dalem sewu pareng matur. Wah, ternyata Mas Tejo iki Kepiye? to sing diarani Pak Dalang. Cahya Kuntodi. Ngawur. Sapa? Cahya Kuntadi kok Oh. Kuntadi. Wah, ora jelas tenan. Dalem sewu kula sok klentu maca. Kathah kancane Nek mboten kepanggih napa. kali piyai. Jenenge kaya trima-trimane ta. Lho ten napa-napa kula ngerti wong gewedi kaya ngene wedi kula Mas. Lho kok jenengan tesih nanjeke gedhi wong diomongi 36 kempol kiwa. Lah iya, lah tengene 37 urung liyane ora 2 ton. Ampun dijumlah ngapunten. Lah, Monggo apa? kula kala wingi jumlah sak kabehane niku langsung diumumke teng masjid. Mergane Teratapan. lah ki ngene diajeng awake dhewe engko nderek Pak Cahyo Oh Kuntadi aja kleru ya. Dalem sewu kepareng matur mengke nek mbok bilih kula tracah trucuh menika gawen bayi, Mas. Nggih nyuwun pangapunten. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyawiji kalian kanca-kanca nyuwun pangapunten mbok menawi kepareng dipun walik peloke nem kanca-kanca. alah. Dibar slendro. Dalem sewu Ndara Wiyaga kula nuwun uluk salam. Dalem. Oh, ada rekan dari Sorry Sir Hi. You gonna speak bahasa? Sedikit. Sedikit. What do you come from? Sorry. Chile. Oh, Chile Kayak kesel. kayak cilik kowe gedhe ngono maksudnya. Chile. Beda. Sabar ya, Dik. Najan to siramu diece karo dalange sabar. Aku wis prasetyo kelawan siramu diajeng. Kang Mas. Kowe dadi bojoku ora-orane yen kowe tak pegat. Nek perlu tak goleke imbuh wong ayu. Kayak ijol nomor PC, Mas. Nek lek nun sewu lek ditamatke tenan Mas Tijo. Nggih, Kang. Niku pancen sak brebetan kaya bojo kula Bu Kesi. Alah. Loh, mesti. Ayo. Iki nek ngene karep nguyuh yakin saya apal. Aja dialem Mas kok. Oh saya tratrit to Mas niki Mas. Nggih, Jan. Pak. Napa? Aku sesuk wedi dhewe to. Jane wong apa Jarene prawoto. kula kados Bu Kesi, berarti kula nek nguleng-nguleng jenengan sah no. Napa? Kok kadose kula Bu Kesi, kados Bu Kesi. Nggih. Nek kula nguleng-nguleng jenengan berarti nyalto jenengan sah. Sah wae, lek pas kula mendem ning kok nggih dadi. Lah, Kirim iya. tembang, kirim telagon. Nah. Bentar, saya mau nanya dulu. Apa? Sorry, what's your name? Vicente. Wah, aku miledak. Kok miledek? Aku Vicente. Vicente. Aku miledak. Ya, you stay in Indonesia how long? 6 weeks. Sudah 6 tahun. Oh, 6 weeks kok 6 tahun. Nah, terus? 6 weeks kok 6 tahun. Terus apa? Kok ya gue mau orang ngerti. 6 minggu. 6 minggu deh. You like the culture in Yogyakarta? Like? And then you can tetap Very playing. like. You can the playing with this Karawita. Gamelan. Gamelan. Oh, Delita. Apa Thank you biasanya so apa much. yang bisa ditutuk apa? Yang bisa ditutuk-tutuk. Ya ora ngono. Ono bahasane dhewe. Mister, you can nutuk-nutuk apa? Nutuk cengelmu. Nutuk ya ono. Dicampur bahasanya. Playing. You can playing this the one item with the gamelan. Gamelan, you know. Yes. What Oh no, Oh, no. apa? Oh, nutuk sinden. Monggo silakan. Ora. Kowe aja dirutuk digebuki elek kuwi. Loh, niku nun sewu. Kendang ya, Ah. kendang. Nah. Cile, maybe you wanna cassava underground? You wanna eating cassava underground? Apakah Anda suka makan apa? Cassava underground? Cassava. Telo pendem? Alah. Ngono kok dibasake Inggris. Kok telo pendem kok cassava underground ku coba. Nggih. Oh, alah. Tur nun Mister, sewu. I am sorry. And this Nggih. is Coach Look. You know Coach Look? Yes. But this is, she is. Oh, this Yes, the is. Coach Look. You know Coach Look? Coach No. Look is the crazy. You know crazy? Oh, crazy. Sampeyan ora ngerti to, Mas Tejo. Nggih. Sing jenenge gamelan iki bae saka basa Inggris. Oh, Kok saged? contohnipun? Nggih. Namine game land. Oh, game land. Napa Game niku? itu permainan, Land. land itu garis. Oh, Permainan yang menggunakan pakem atau aturan atau garis-garis kasanah budaya Jawa. Oh, luar Oh, biasa. keren ya. Aduh. Ki jenenge dalang iso Lek sampean menghibur dan lek iki game over lek iki.
Pak mati no Pak. Mau per. Iki jenenge Pak Dalang ki iso menghibur dan Iya. mengedukasi. Ya. Ya toh. Cile. Enjoy in here, okay? Enjoy in here, okay? My Enjoy. name is Yanti Lemu. Sing takon ya sapa? Yes. Wong Londone ora takon kok ngetek Yanti kowe. Lemu. Hah? Iya. Kene pangku, kene dolanan guleng. Oke, you know, Mister mau dipuk-puk sama Bu Yanti. No. You like on the big. Kok pipit? Kok pipit gede-gede sesek pipit babi. Oh ya Allah, ternyata aku di layar sana wetengku gede sekali. Tidak apa-apa sayang. Tadi Apa? aku udah bilang. Iya? Tadi Bu Aja wis nyuwun pirsa karo aku. Oke. Mas kuwi mbake kok lemu banget wetenge kula matur. Mboten Bu, niki penyanyi sing nggawa piranti dhewe. Lah nggawa apa? Niku mbeto Magicom ki ambak kula ngaten. Nggih, monggo Mang Nyiduk. Nggih, coba. Pelok neme nggih. Kagem panjenenganipun Pak Haji Trubus kalian Ibu Aja ben tambah seger sarira, ben tambah awet momong putra wasdaya. Ya. Amin. Kanca-kanca waranggono nyuwun wekdal nggih sak wekdal. Dalam sewu nggih ngapunten nika kula nutupi jenengan sami. Lah kula ngadeg teng mriki nutupi petang sinden. Ngapunten Bu Kesi. Wow. Ayo. Nggih, ngremenaken Mas Dalang. Oke. Nek saumpami kapan-kapan jenengan gelem ngasta niki terus tambah siji milih sak menten niki, nek ndak pas do kebelet pipis iso ngaling-aling adus niki. Loro iso jejerke iso nutupi iki pisan. Lah nggih. Loh, nek wong Indonesia ki do kreatif kok, Mas. Iso. Bedane wong Indonesia karo wong India nek weruh wit ngerti ra. Nek wong India weruh wit dienggo joget. Nek wong Indonesia weruh wit gedhe dienggo nguyuh. Jenenge kuwi kreatif. Nah, Pelok merkane 6 seberapa coba? Iya. Kagem Bapak kalian Ibu kula. Pamintaku nima situasi ibaratnya aku Pak Haji Trubus diajeng Heeh. Berarti aku Bu Murjiem, Mas. Warjiem Oh, Warjiem. Oh, Warjiem. Oh, seru lupa tak jambak kowe engko. Aku urung maca materi. Sapa Mas asmanipun? Mas Roni lagi ngendi kok? Wah nyebut Ibu Ukleru, gemboske lho jare. Sapa wani arep ngeboske aku? Mas Roni putrane Pak Haji dhewe. Ora wedi kempet kiwa kadasen kowe. Kejane sinden kok omo ya. Oh. Mboten lho Mas Roni, sing leres buke asmane Bu Murjiem napa Marjiem? Nah, kene iku lho. Murjiem bener ya, Lek. Woglok ya. Yo ning kowe aja ngebleki aku ya tanganmu gede banget loro ning tanganku. Iya sih. Kaya pupu ya tanganmu kuwi. Iki karang duk tangan kok Mas. Cile. Hai. Cile disun cengelnya dulu boleh enggak? Iya kayaknya tuh Pak turis tuh jijik loh sama kamu kayaknya. Oh ternyata di sana udah ada translate-nya. Iya betul. Dara wilko ingkang kedangipun Kang Asmo Bu Kesi. Mas Bagus, tolong sampaikan ke Cile. Pak dosen. Karena aku melihatnya sudah tertarik. Tolong bilang apakah butuh babysitter? Sister ya. Oke Mister, apabila di Lo kan ono ini ya. Weh, lah yo ben karang dibenake kok kancane. Nah, yes, I'm ready. Hey, Cile. Ayo Dek, ayo. Ya sayang. Iki wis jam 2 supaya mlebu kandang ya. Ayo. Ngono kejajuran. Mbah mantan nyuwun pangapunten nggih Mbah, masyaallah Ibu nyuwun pangapunten. Ngapunten nggih. Hatut runtut tansah reruntungan Yen umpama sesawangan ana ing lintang dhuwur mika kono Kang Mas. iya diajeng Umpama aku dadi rembulan, panjenengan dadi apa? yo wis sak mestine aku sing dadi srengenge ta wong ayu Yen umpama aku dadi alis, yen kowe dadi alis aku ya dadi idepe nah aku dadi tangan, yen kowe dadi tangan aku dadi drijine wong yen ayu aku dadi rambut,
Yen kowe dadi rambut, aku dadi tumone ben iso nyokotin ndasmu. Yo rasa ngendas-ndas iki romantis. Kleru meneh. Aku romantis. Salah meneh. Ya. Yen kowe dadi rambut, ya Nah. aku mau dadi sindapmu wong ayu. Menawa ingkang pun ditracaken wonten ing pasuryane panjenengan ingkang Bapak Kang Mas. Yen umpama aku dadi pipi. Yen kowe dadi pipi, wis sak mesti aku dadi lambene wong ayu. Nek aku dadi brutu Kang Mas. Ya aku dadi endroke. Tak kira yen isine. Wah, ya nek nuthuk aku munine ra iso apik. Mergo ini cangkang bulus. Lah iya. Heeh, lanjut Kang Mas. Ing asarina lan ngene tatan ginggang sak rambut